Rasa sedih marek trauma sing bekas nang uteke Tasmiyatun warga desa Maibit Kecamatan Rengel Kabupaten Tuban. Wong wedok umur 33 tahun iku mek isok nangisi matine basori bojone sing kelelep nang kedaden Perahu Malik Nduk Kali Bengawan Solo dina Rebo tanggal 3 November wingenane iko. Nang kedaden iku Tasmiyatun marek loro anake Abdul Hadi 9 tahun marek Abdullah Diantim 3 tahun Belai Slamet. Sauntara bojone kentir marek kelelep kegulung derese banyu Bengawan Solo, lah kedaden iku ngarakno loro anake saiki yatim. Tasmiyatun nyeritakno kedaden iku, kawitane dhewe lunga marek bojo karo loro anake numpak Bronfit goncengan ape nekani undangan mantenan nang Bojonegoro. Polahe nek liwat embong kudu muter ado, dadine bojone ngejak nyabrang kali Bengawan Solo gawe perahu tambangan liwat desa Ngadirejo Kecamatan Rengel Tuban. Pas onok nang dukure perahu, ucuk-ucuk perahu sing ditumpai oleng, barek kelelep nang tengah kali. Kurang luwe 19 penumpang barek Bronfite katut keseret derese banyu kali. Tasmiyatun barek bojone karo anake Abdul Hadi, barek Abdullah Diantem, yo katut kejegur. Waktu iku Tasmiyatun disurung bojone, cee gak kelelep. Mari ngono Tasmiyatun ngelangi, barek nyurung anake Abdul Hadi nang pinggir kali. Gak suwe maringono dee, mbarek anake Abdul Hadi ditolong poro tukang tambang wedi, mbarek tali tampar sing diuncalno nang banyu, dadine Belai Slamet. Sauntara anake Abdullah Diantim sing balita wis dislametno dhisik mbarek poro tukang tambang. Tapi bojone Bukhari sing nglametno dee, malah klelep mbarek ditemokno nang radius 3,3 km teko enggon kedadean Jumat winginane. Teko 19 korban perahu malik iku 10 Belai Slamet, 9 ilang, marek 5 antarane isok ditemokno, sauntara papat liyane sik diteleki tim SAR gabungan. Husni Mubarok, CTV.